anakku sing bagus dhewe. Tepuk tangan kagem Pak Woh, mbok menawi adike kang dikitan munggah pisan, Dang. Di, ayo Tele. Besok pinter Karo Mama. sekolah. Saiki wis sunat. Yen wis bisa nyambut gawe kudu pinter sekolah. Jep menengok geran aku desa sangkul nangis wae anakku sing bagus dhewe besok sekolah. Sing tansah tak domo-domo dadi satriya tama marang ibumu didhawuhi kutungguku bisa gawe marang tununge bapakmu nang tua cipanlu yen wis rampung mesti kondur nusantara syukur tansah domo-domo dadi satriya tama labuh marang nusa bangsa enggal menengo anakku somarang didhawuhi kutungguku bisa gawe marang ati
iku atoh tununge matur nuwun nggih.